Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rahayu Rahayu Sagung Dumadi Kanti Nyebat Asmanipun Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ingkang Sampun Maringi Rahmat Soho Pangayomanipun Dumateng Kulolan Panjenengan Sedoyo Saenggo Kita Saget Kempal Monten Ing Papan Puniko Kanti wilujong ingkang dahat kinurmatan Bapak Muhammad Zainuri MSI Minangko Kepala Sekolah SMA Negeri Sekawan Surabaya ingkang dahat kinurmatan Bapak Ibu Guru SMA Negeri Sekawan Surabaya Ugi poro rawu ingkang bogyo dan lan poro konco siswa SMA Negeri Sekawan Surabaya ing Bang Kulo Tresnani lan Ku banggakake Kulo Berlina Dar Madanajmi Siswa SMA Negeri Sekawan Surabaya saking kelas sewelas F3 absen gangsal Bahe ngeturake pidato kanthi tema peran sajroni pengetan dina sumpah pemuda sadarengi pun kula nyungun palila dumateng para sedoyo sedaya supados kula saged ngaturaken pidato cekak Kanti ira-irahan sumpah pemuda dadi sulu persatuan bangsa Indonesia pidato menika ula aturake kanthi tujuan supados kita para siswa saged ngelingi lan nglaksanané makna sumpah pemuda ing urip saben dinten kanthi tumindak nyata lan prestasi kang saged guga sengkuyung bangsa Indonesia para rawuh ingkang kinurmatan Sabten tanggal 18 Oktober bangsa Indonesia mengeti dino Sumpah Pemuda ing tahun taun 1928 para nom-noman saking meniko daerah suku lan agami sami kempal ing Kongres Pemuda lan ngikrarke punaji suci yaiku siji bangsa siji tanah air lan siji boso Indonesia Sumpah Pemuda puniku, boten namung dados catatan sejarah nanging dados roh persatuan bangsa ingkang kedat tansah diuri-uri mula minangka siswa jaman modern kita kedah nerusake sengkuyung perjuangan kanthi cara ingkang terp miturut jaman Samani kok perjuangan boten maling nganggo bedilan pemburucing nanging nganggo pena ilmu lan teknologi kula lan panjenengan sedaya kedah duweni sengkuyung sinau ingkang dhuwur disiplin lan boten gampil nyerah sinau kanthi temen punika wujud perjuangan sejatos kelawan kemalasan lan kebodohan. Fransispo uga katon nalika saged nglestarekake raos persatuan lan gotong royong ing sekolah. Sumangga sami ngajeni guru, ngajeni kanca, lan beda ake suku, agami utawa budaya saking sekulung rukun lan bebarengan. Kita saged dadi generasi ingkang kuat lan maju. Salian menika, para siswa uga kedah nguri-nguri kabudayan bangsa. Bangsa Indonesia menika sugih kabudayan lan boso Mula, kita nganggo boso Indonesia kanthi becik lan ngajeni boso daerah. Mboten kenging nanti budaya moco ilang. Jatos diri kito Minangkabau tiang Indonesia ikang inggil ing budi pekerti. Ing jaman globalisasi niki godaan ganggo generasi enom sayok kata Ana ingkang kepeleset amarga ke pengaruh teknologi, game utawa media sosial. nom nomor sejatos menika boten namung modern lan gaul, nanging uga Dwi karakter tanggung jawab lan raos tresno morong bangsa. Para rawuh ingkang kinurmatan, sumangga sami nguri-nguri sengkuyung sumpah pemuda kanthi cara ingkang gampil. Giat sinau lan nambah ilmu, melu kegiatan sosial kados bukti baktining lingkungan utawa ngrewangi tiang liya ingkang butuh, ngurmati guru, tiang tuo lan sesami. kanthi cara-cara kuwi, samun, butkake manawa sengkuyung, Sumpah Pemuda, isi urip ing lebat, ati kula lan panjenangan sadaya. kula lan panjenengan, kedah eling, menawa, bangson niki, boten badhe, majen tanpa generasi muda ingkang duweni gegayuhan luhur mula saking kuwi sumangga sami bebarengan ngelorake sengkuyung sumpah pemuda ing saben napas urip kula lan panjenengan sedaya siji lampahan alit ingkang becik saking saben siswa badhe dadi tumindak gedhe Kanggu, mangsa ngajeng ing bangsa Indonesia Para Rauh saha kanca siswa ingkang kula tresnani Mugi pidato menika saged dados pangelinglang panyemananga tumrok kula lan panjenenga sedaya Sumpah pemuda boten namung dados sejarah nangi dadi sumber inspirasi kanggo kita supados tetap setia marang bangsa lan negara menawi wonten lepat utawi kekirangan ing pidato kula menika kula nyuwun pengapunten ingkang ageng dhumateng panjenengan sedaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh motor nuwun